Nggih. Suara wedok. Aku ket mau suara wedok ya medhak ana sing ngembus. Aja ngaget-ngageti. Bapak lho jek ngantuk ditangkapno ludruk larang-larang ana sing ngantuk. Ana sendepel cagak. Loh, Ana sing rasan-rasan. loh. Rasan-rasan apa? Ya awake dhewe. Lah apa dirasani apa? Lho sing metu kok gapura jarene. Lah wong patre awake dhewe iki gede-gede iki gapura ya bener gak salah. Saiki delok to ngarep iki. Padha gak gapurane? Ya padha loro. Lah ya makane untuk mengatur apa? Daerah tertentu. Lah keluar masuke wong. Lah iki awake dhewe ya ngono. Dadi gapura iki kok ya kanggo mlebu metune kanca-kanca seniwati. Ngono lho Mi. Lah ya samene akeh kok ngadep rene kabeh. Lah gak ngadep rene ku kok kon ngadep rono nggenmu petan ngono ah. Ayo yuk wis dalu. Ya roh iki dalu. Cara subuh lak ya buyar. Aku no enak dalu gak apa-apa ditero bojomu. Terus Aku dalu kecakup. lo gampang to ndok kene nek Pak polisi sing hadir mboten. Endi? Nanten apa mboten? Kono. Oh iku lho paling jamian kok dikawal jamian tenang. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ya? Gak iya. Sing salam wong elek ya jawabe mek wong loro. Ngono dadi sing salam wong ayu. Kompak. Kompak sampai krungune tekan balung cangkring paling ya. Sama leyak bareng teko kono. Monggo, Mami. Kantosan Mami Okta sing salam. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Gak kompak sing guring-guring. Mulya rek. Wong kare ngomong nggih aja suwene. Dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delon. Kompak kabeh. Nggih. Berarti kula niki elek nggih. Elek. Mboten napa-napa pokoke mboten elek ati. Nggih, atur kujud dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh haji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula sak kru saking kadang keluarga dalam ludruk Budi Wijaya sesarengan Bu Inge Rokaya niki ngaturaken pasugatan Bedayan Sekarsari. Yuk dalu menika kasengkuyung dene channel YouTube Channel YouTube Mas Dion Channel MKD saking Mojokerto ugi saking pundi niku Baskomania matur sembah nuwun, yang satunya aku kok kurang hafal matur sembah nuwun. Kerja bareng sesarengan channel YouTube Budi Wijaya TV matur sembah nuwun. Wonten serial ludrukan wapi iku yuk nggih, monggo di napa-napa lek ngarani niku Mas. Di like, di komen, di subscribe ya. Napa to kok ngono kuwi Mi? Subscribe. Ngomong sing guwenah lho timbang tak tapuk sandal lambemu. Ugi terkene channel Budi Wijaya TV wonten campur sarine Delewo. Delewo nganti galau. Sinetron humor pendek wonten. Wonten. Kerja bareng channel YouTube Gundul TV. Niku wonten apa mawon Mi? Wonten pengalamane artis tradisional sak Jawa Timur. Nggih. Ugi mboten supe Mami ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Sabu seluruh Jawa Timur, Sabu Sobo Punden matur sembah nuwun rawuhipun. Sugeng dalu. Ugi saking Setro tim Kopior matur sembah nuwun. Ingkang sampun sowan te mriki Bapak kula Jarwo, Bapak kula Kajironi ingkang sampun mirsani. Abah Jarwo ugi Abah Samroni matur sembah nuwun pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ugi mboten supe saking Pitik Anggrem Balung Panggang matur sembah nuwun rawuhipun.
ugi saking Samudranyu Bapak Kuswanto matur sembah nuwun rawuhipun. Abah Kusnan matur sembah nuwun. Radar Indonesia sampun rawuh. Nggih, Mas Pompom ugi Mbak Vida. Mbak Vida. Ugi Ingkang gadah niku warung kopi terkenal sak Jawa Timur sinten Mami? Ibu Nini Rokaya Sutikno. Jenengku kok padakno iku Mang Inger Rokaya iki Nini Rokaya suwi-suwi engko aku di wayuh kuntet engko iso-iso. Padha gak jelas sih. Atur kojo mateng langsung kemawon. Segodo bancang matur Segodo bancang. Segodo bancang tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi saking Lamongan Tikung Mas Akbar matur Sembah nuwun apa? Akas. Akas oke matur sembah nuwun. Pun Mami, monggo. Sampun. Nggih. Dipun kami witi temriki Bedayan Sekarsari sesarengan duo gurem. Tran Jatim matur sembah nuwun lali ya. Ora tiarani lowong baya ditanani ayo tulur padha meresani kebiara Turuku Diwijaya. Pasukan nanti turu sugeng dalu kula aturaken matur sembah nuwun suwane nggih. Yuk yuk. Nggih. Dalu menika kasenggoyong sound system THC. THC Audio Kali lighting yuk. Fortuna Lighting idolane arek Jombang niki wonten duelin apa Mas Jono? Oh nggih matur sembah nuwun kagem audio yang sudah bergabung dengan audionya THC. Saudara sendiri matur sembah nuwun. Oke, langsung kemawon yuk dipun aturi Oke. anak-anaknya wae dhewe. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggakwati dan Ning Adis Arista. Niki request saking Abaroni Abah Jarwo dikaekno parian. Nggih, monggo. Andang-andang dokor pilingan rawani mandang aku kelingan Mas Ian. Palang sepora dilompati aku tresno tetep tak belani. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi karuan umur kari senenge wong liya sing duwe. Sabaripun Mbak Bella kali Mbak Adis dipun aturi langsung kemawon. Si cantik jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. Mami mboten suping ngaturaken sugeng rawuh kagem penggemar setia Abah Didik saking Asem Gede matur sembah nuwun. Ado-ado mrene yo yuk yo. Nggih, madosi sampean. Matosi Mami Okta sugeng dalu Abah Didik. Niki enten sing dipadosi kian wonten Sinten? request. Nyuwune niku, Dek wingi kok kalih Mami kempes ngoten. Oh, sakniki kali Mami kembut. Kau sumpite anggerem.
Ono sing apik, ono sing ngolo. Termasuk iki aku sing apik. Aku sing ngolo. Imbang berarti yo. Nggih. Sabaripun Mbak Dias kali Mbak Rani dipun aturi. Sing duwe Gunung Cupak. Ning Sanana Kempes Diganti Sanana Kempes. kali ning Kiki Amelia. Kiki Ronia. Niki saklinge diganti lho Mi, jenenge Mami Kempes nggih niki. Niki ning Nana Salehu. Niki ning Kiki Amelia. Amel Ronia. Sak lembar godhonge karo jamian. Atiku sabar saben dina kok digawe lara jarem. Jos. Rungokno pariane. Abad sarwa kancane abaroni, mula tim Kopior Sentro selalu di hati. Jos pokoke. Marah mampir kos-kosan, kadung sayang dianggep koncoan. Pelasteri dibuntel godhong, sing tak tresnani duweke uwong. Sabare Mbak Kiki kali Mbak Sanana Kempes. Manise Jawa Timur ning Putri Agung Sedayu Sesarangan. dan ning Nyantika Dimasari. Semangun. Matur suwun. Matur suwun apunten. Mula jos. Yang ini Sergepen. mereka konsen. Langsung ke mawon sabaripun Mbak Sing Putri. duwe goyangan horeg sak Jawa Timur, juga seorang mua yang terkenal di kota Jombang, ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. Mek Mbak Nana niki ning Kempes. Mek Mbak Menik niki ning Gembuk. Oh ya, Oroke Jawa Timur Jombang sampun kapira mriki. nggih. Monggo dipun lajengaken. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, ning Rizky, ning Yuni, dan ning Vikum Sukrisna.
Mbak Fikum, Mbak Rizky kali Mbak Yuni sampun nglajengaken Pedayan Sekarsari. Dipun lajengaken Penggreman asli Budi Wijaya ning Susan Warsono dan ning Titin Subayu. kula aturaken sugeng dalu kaji sandem ingkang sampun rawuh. Ingkang sampun rawuh to mriki lho sugeng dalu Abah. Ganteng ya. Semayan di TikTok hari. Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam tertentu. Segera akan Anda saksikan sinetron dengan dibintangi Bu Endang Sukentut dalam cerita Jahatnya Ibu Kandung. Neng Sartini, CEO yang mencari anak breset. Mama Hera matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Modalnya nyelompet ngono iki. Sabaripun pemain sinetron mriki kula timbali senior saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Engkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari tangga dhewe. nggih ning Irma Arifin Saking Jombang. Senggaane sing kompak rek. Tepuk tangan untuk all artis Pedayan Sekarsari. Alhamdulillah nggih yuk. nggih. Sesarengan all artis menika donga kula katuri jenengan sami sedaya pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Langsung kemawon blender ngiri yuk sesarengan campur sarine delewung. Nggih.
Masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang sumonggo Mas Jono. Monggo. Katur Abah Kulo, Abah Roni, Abah Jarwo saking kru Kopior Setro Sukun Dalu. Sesarangan Budi Wijaya. Ojo dadi ati. Iya. Bukan selalu wong sliramu. Monggo Kaji Sandewi Sembanun. Sehat selalu. Katur lembut saiki katur ayu. Wong sliramu katon siji.
katur njenengan sami sampun kapireng. Langsung nggih mawon. Yang satru. Aja nganti satu. Di satru mas satru. Popo wingi katresnamu kanggo awakmu Pak Guru. adong aku tokolamu urip ayu kanggo senengmu aku percaya wene tresnamu amancep nandus ning atiku apa kurang leku ngerteni sliramu aku ya wis ora lirene yen akan ngomong rasa tukarane mbok eman-eman hubungan iki Semanupun sehat selalu. tak tresnani tak gawe sandaran hati ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya nek trimo kabar koncoku aku kerja uripimu gemakmur kesliramu Sembah nuwun Om Jarwo Bunda Nini. Terima kasih. Semanupun abahe Sugeng dalu. Aku ngertenimu. Ngerteni sliramu. Aku yang wis ora glirene reka ngomong rasa tukarane mbok eman-eman hubungane uang sing tak disani tak sandaran hati kok ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya nerimo kabar koncoku aku kerja uripimu go makmurne hatimu uang sing tak tresani Sembah nuwun jeragane warkop 3D. ojo satru wae sayangku jajal rasa percaya nerimo kabar koncoku aku kerja uripimu go makmurne hatimu kerja uripimu go makmurne Semanupun Mbak Nini kali Abah Jarwo yang sampun rawuh. Greges.
matur Abah Didi ingkang sampun rawuh. Mugi pinaringan berkah Gusti Allah nggih, Bang. Dari manis, kurang manis
Kuton Jombang arane Jawa Timur latahe uga disebut kota beriman bersih nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pondake kesenian lutruk iku kebudayane lutruk Budi Wijaya iku lutruk andalane kan Mas Didik Purwanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane tertawi sedaya uga ora lali dina minggu ya pancen aku sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan karena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota Kabupaten Jombang. Gimana kok kalau wau padatan saben bedayan Sekar Sari kang dipun lajengaken saking keluarga Talem Ludruk Budi Wijaya. Nggih Mami. Yuk Nggih. sepindah matur sembah nuwun suwane para rawuh para sepuh ingkang sampun mirsani donga kula katur jenengan sami katur kunjuk mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ojo ngale dhisik ana informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso Mongah-Mongah. Jroning suka kudu eling lalu aspodo bejo bejani wong lali cik bejo sing eling among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli merindi di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.